Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nia Saputri, kula sekang kelas 12 IPS kali. Mongko kanthi ning tumu salamimu awas eling lukitaning alam dadi wiryaning dumadi supadinir ing sangsaya yeku pangreksaning urip dina satu tumbas buku nang kemiri sing ditumbas warna abang terus keri tumbas pensil aja kelalen asahan wes dibayar keriban.